Dumateng Gusti Kang Masuci Kang Maha Welas kelawan asih. Mugi Gusti nang tayung ikola serencang seniman lan seniwati manunggeng adeng budaya seni warisan sing parawani warisan sing nenek moyang seumur bakal sina seumur bakal musnah seumur bakal para kanca seniman lan seniwati seni sandiwara galuaca. Alamatnya saking Celeng Kecamatan Lobener Kabupaten Indramayu. Sedaya saminyak seni, sedaya saminyak seni, sedaya masa bibir nyuwun restu ingkang pangestu nedha jembaring pangapura maklum manusan indunya panggonan lali luput lan salah para sesepuh nyuwun agung ing pangapunten ing pangapunten. Lintang alit gumalareng siti mati mungkin suwarga narata sungkan lebur. Akhir zaman benjang belayan masih natapak wayang-wayangan pengen si mong pelamong pisah pengen si mong pelamong pisah rukun runtut bebarengan yen ringan sama di jingjing yen berat sama di pikul. Bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah salam kangen sareng kula separa kanca.
Salam kangen sareng kula separa kanca sandiwara galuh ajeng. Eman wong sedulur ora bakal lali selawase saumur kulane masih kelingan. Mimi tuan rumah, mama tuan rumah, yeneman katone mani ari melas saja suwe-suwe. Senajan raga paanggang nanging batin kulane tetep barengan bae. Lali beli bisa lali dilalipur angger bae beli kelipur nambah labas kulane nambak kelingan. Mama tuan rumah, ibu tuan rumah, boten kikantun mali sareng mama etasya mimi etasya mama etasya mimi etasya ampin kayu nangka delikan kayu ke dinding suki kimben silangka sekin lagi kesandi. Mimi tuan rumah, mama tuan rumah, mimi tuan rumah, mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Upana dalana Jawatir mama tuan rumah Ibora, ibu tuan rumah Ibora. Jangkrik dami mongkula ditinggal kari ning sapa sun arep nitip raga dengan di sun arep nitip diri nyenora ning mama tuan rumah ibu tuan rumah sing mirengaken mama tuan rumah sing hormati gagah kabang rulik gulune ora kantugen bagian asar ulung-ulungan miminul minangkan esa sepuh sing kenene bae Mas Putrenge tunggak jatining pesarian nyandang sing kayang apa mama tuan rumah ibu tuan rumah sing ditembangi mama tuan rumah dewek sing hormati mama etasya mimi etasya alon-alon kaliwaton bagian alon sing penting asal kelakon Mas Putrenge sarang mama tuan rumah ibu tuan rumah minangkan sing hormati jare eman jare ku sayang yen eman katone mane jaitun kembangnya kuning ari getun sampean balik ke mani mama tuan rumah mama etasya mimi etasya Mas Putrenge dilali-lali angger bae ora lali dilelipur angger bae beli kelipur nambah lawas tangger keling Mas Putrenge mama etasya mimi etasya sing hormati senajan rega panggang nanging batin kulane tetep barengan bae Mama Sresantara sono minangkane saking ngetebela dewe damar gede muter bumi kengelandi gawe dewe
Eling-eling mangkan eling rumikang di bumi alam derma bewayangan bayi manusia ning dunia berkuasa la panutan untung-untung ning uripe sapa bagongos sapa plesa ning nasibe wong urip iku mung sadarma pada dunia ana sing kuasa aja panati ning aturan lan aja panati ning soal ramalan utamakan keyakinan dunia wis gak wong dewek-dewekan kuat akan imane ning segala cobaan aja roba pikirin sing dadi tujuan kuat akan iman ning segala cobaan aja roba pikirin sing dadi tujuan rasa seneng sunyawang manuk darah sepasang ketone bebas pisan ora ake pikiran mangan dadak lurung tapi ora ilo padu iku bertanda wong loro pada setia wis tentu uripe bakal nemu bahagia pulang rasa keserian pengen duwe pasang lamun pulang oli jodoh mama tuan rumah manuk darah yang gocon rumah tangga siji sarate saling ngampura kesalahan lanang duka wadone kudu ninggal wadon ngumpangi sing lanang aja ladeni ora bakal nemuni tunggal asal sabar Mas Putri lan tuwekal dewek ngaturaken matur kesun sareng Ibu Mas Jemi gedhe ngaturaken matur kesun
bapak wasem senang kasing ditembangi ibu wasem sing hormati sarang pametasya mimetasya dingkang mirengaken kelingan kenang emane kelingan kenang sayange mimin jas inangkani sing hormati mama emirna mimi emirna mama emirna mimi emirna dewek sing hormati mama emirna mimi emirna wong sing paling sayang deh bang irang-irang ken ugane sing kari nyawang mandanapa sing anggogoni masih puk minangka sing ditembang masih puk wong sing paling eman dhewe sareng mame mirna mimi mirna masih puke gede aja lali selawase alon-alon nasar kelakon lemat grebat asal seragam minangka bos berenuk dewek sing paling sayang pangipuk minangka bos berenuk aja lali selawase aja sok digawe bos berenuk emang lah sayang ini kasih hormati